Im. Taruna angutia sanes karo mongko sangu ing dumati marsudi ing kapro kang akeh gunane bisane sembada tratena ana rama rama kenyang apa yang kami harus murah pertaruna angutia senes karapu kesangu itu mati mersuti tenona kasung jarwa pangundang ing kadang warto aram kene gunung gugur isine duda selingkur aja mundur ayo padha atil makmur alah ora ngayo prodo atil makmur andong kapalu sigro cumoro sigro cumoro arum dalo atine bingung mangowo paksi manyuro wansine andong kap gagang prajitno sanes goro musim bagelaran kang beci ketitik kang olo ketoro awi itiku apa nyoto gale ingkang idu babaya amatik no mas dumono yang rampung ngendang mulio mingkar mingkur ningo ah
donat. Sekolah
Tak boleh.